Cah iki Kang Slupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Suramrata Jamrata? Imbang yen bocah-bocah. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja lakon dosa mungsung makul kare. Mari kok mari. Kayak macak pancat pundakmu jebol siramu. Aduh Kang Ren modar aku ra dadi colke ampun kaya ngeten iki Dara sampean kenging napa go sampean kenging napa mit Kang apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brai Durga iki ora mung ngagalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cecok. Lagi tengok kecek, gulune ditekak dilarak. Kalau mencinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang Galuh Kaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar dereng. Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih lho. Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati dereng. Tajar gasmu lho. Kok ngapae? Jare Kang Slupan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slupan kok jarene. Wis mari kok ya, wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slupan. Iki bebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kadem ora tentrem. Saniki, oh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo, Gong, yo. Ini melayu banter banget. Aku sing nyuruh saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke Wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Antasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Galuh Kaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Niki kula diutus kalih Ndara
Antasena ken sowan bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi. Anggere ana jim setan, kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana mangkat. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Yo Gong yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Yo. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ayo Gong, ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke eling ngapalke ngene iki. Teguh nang ngene Yuwana, terus nang ngene slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana nang gone slamet. Slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastiwi. Angel tenan iki. Pokoke dhewe kudu gareng meneh di gareng. Gareng rasa dijak kok ndak ngisir. Oh iya. Agada. Akan kakale. Aku betul di sini. Agak kecewa juga seleket. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae to ngerti wangsuli lak beres. Ada. Agak kakale to. Agada. Agada piye? Piye tra iki salusine piye iki? Langsung dipateni po? Aja. Kuwi iso nggo dolanan asik ya. Pateni kok dhewe ra duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya kate? Maksude akawe iki. Iso nulis ora? Nulis. Akate. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso. Iso nulis ora? Akate. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Akate. Duh, nulis karepmu piye? Akate. Oh alah, jenengmu sapa? Hello. Oh iya, aku Petro. Aku. Retukan kesilaka kelupa. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro, ada. Akade aja akade ya. Akade. Aku betul akade. Tulis. Akade gini. Aku Bagong. Kelapa Bagong. Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aku wate sawala kata kawaya katu sebari tile bagai. Puyer Patra ora isih kuat aku isih kuat. Abadi ngedek kembali tile kawajene. Tulis aduh buku di. Oh, oke banget. Ngerti deh ini. Agak ada baik. Agak ada baik. Akan terjadi kita kematian. Mongko ngono dadi dolanan. Saake ya, Kok. Heeh. Wah, pesone apik iki, Truk.
Aja dijukuk kuwi nggone wong mati kuwalat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kuwalat. Jukuk sok nggo mbleh wedhus. Ha iya. Baja putih. Jarike bathik to. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono to. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Waduh klambine iki iso nggo jaket nek turu to. Ha iya wis. Wis lumayan entuk-entukan. Yen copot nggo cilikke. Lumayan mereke GT Men. Ayo. Wedan mlendis ora diturai apa-apa. Oh, dan bocah-bocahane do. Wah, ketuki banget tenan. Awitene aku mengentuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke Mas Ro dilinting. Gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo sapa sing arep ganggu?